Isine nawala piye? Kula nuwun sewu. Mestinipun sak mboten-mbotenipun dinten sak mangke menika kula sampun sowan wonten negari Ngamarta parandene krana saking jibeg raos sing manahipun ingkang rayi tumunten dereng kelampan jengkar sowan dhateng negari Ngamarta. Wondene owanipun caraka ing ngaturaken nawala menika kala wau saestu kula tampi tumunten kula surasa wonten lebeting nawala menika kala wau. Yai Prabu Darmakusuma masraken perkawis Tunggarana menika dhateng ingkang rayi Ndarawati krana santer pawarta ingkang sampun pumebar bilih bumi Tunggarana sak mangke menika kinadurbatan inggih menika anak kula Pringgondani Gatotkaca kelawan anak kula pun Setija Bama Narakasura. Ngemuti bilih menika kulit daging kula piyambak. Setija menika atmaja kula, Gatotkaca menika keponakanipun ingkang rayi Ndarawati. Mila kados pun janggen kula badhe ngrampungaken perkawis menika sampun sinengga kula menika setunggiling tiyang sepuh ingkang banci ndemban siladan. Menawi ngantos kula menika mangke ngawrataken dhateng pun Setija, tan wurunga nata Ndarawati pinaya ing para Pandhawa miwah para kawula sak negari Ngamarta sami nyengga menawi ingkang rayi menika awrat kanan kula warga. Nanging semanten ugi menawi ngantos menika mangke kerampunganipun perkawis menika manggen dhateng anak kula pun Gatotkaca tegesipun Tunggarana menika kebawah keperintah negari Pringgondani tan wandi ugi kathah para kawula Ndarawati miwah para kawula Trajutrisna ingkang anyengguh bilih ingkang rayi menika ngawrataken Gatotkaca tinimbang kulit daging kula piyambak Koko Prabu. Mila lampahan menika bebasan suduk gunting tatu loro ingkang rayi tumunten nglempakaken sangganing para sepuh malah sakmangke kepasang yogya katuju nginu dene paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten negaring Ndarawati. Koko Prabu nggih mboten ketang seklimah monggo kula aturi ngenteng-ngentengi dhateng perkawisipun ingkang rayi Ndarawati menika. Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat pangestu kula Kresna kula wonten timbalan ngadhawuh sing ati-ati aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Aja nganti kejeglong lakune Hyai Prabu Kresna sabab yen to nganti warsa ideping tekad nggonmu ngrampungi perkarane bumi Tunggarana kuwi mengko iso tak sebutake kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan tan wurunga merangi tatalan desan dengkul ingkang mleset bakal kena marang kulit daginge dhewe. Kasinggihan mekaten lan kowe tak kandhani Yai sejatinipun Kakang Prapta ning Projeng Ndarawati iki pancen bakal nanjake marang pawarta ingkang wis bineta mbok bakul sinambi wara. Nganti tekan talinganing pun Kakang yen to dina samengko iki ana hawa panas ingkang tumanduk marang Sentana Trajutrisna lan Sentana Pringgondani babagan bumi Tunggarana ingkang padha pengkuh sarta duwe penemu yen to bumi Tunggarana kuwi kebawah keprintah negara Trajutrisna lan uga kebawah keprintah negara ing Pringgondani. Mula aja nganti dadi pasulayan antaraning Atmaja Mustija Bama Narakasura sartane Gatotkaca. Perkara iki kudu dirampungi kanthi adil lan titi sarta titis. Inggih kasinggihan mekaten Koko Prabu. Sabab si Adi disuwun dening Kyai Prabu Darmakusuma ngenggonana Nalendra ingkang duwe watak titi. Tegese titi ing samubarang lir. Aja gampang kegawa marang ombyak ing kahanan, aja gampang kegawa marang kabar sing ora nyata. Wekasan si Adi mutusake perkara iki kanthi si Adi ngebotake salah sawijining putramu ing antaraning Setija lan Gatotkaca. Inggih. Ing ngangka loro kudu nglunggana tembung titis. Titis ing pangandikan yen wis mbok petung kanthi petunganing sengganep lan mbok gelar sarta mbok gulung tumuli dawuhna kanthi pengati-ati sabab yen to ora nganti ngati-ati nggone Si Adi paring dawuh ngrampungi perkara Tunggarana kaya ngarep tak kandhakake kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Si Adi lan pun Kakang bakal weruh muncrating marus sing metu saka dadaning kulit daging awake dhewe. Inggih Koko Prabu menika ing ndadosaken awrat raos sing manah kula lajeng kula kedah kados pundi Koko Prabu. Lah iki saiki manut karo Yai Kresna yen tumrapun Kakang upama Si Adi selak marang kewajiban ing wis diaturake dening Yai Prabu Puntadewa sinengga Yai Prabu Ndarawati kuwi sawijining ratu ingkang ora tanggung jawab nanging yen to Si Adi tetep bakal
netepi kewajiban ngrampungke bumi Tunggarana. Saka penemunipun Kakang, rembug iki digawa ana ing parapatan gedhe, tegese akeh para nalindra, akeh para satriya yen perlu Brahmana dadi seksi kerampunganing kikis Tunggarana iki. Inggih Kaka Prabu mekaten. Nun sewu Rama. Menawi saking mamaryoginipun ingkang putra pun Samba menapa boten langkung prayogi Kakang Mas Tijo tuwin kadang kula pun Nyai Gatotkaca dipun kanthi pirembagan supados sakmangke saged terang terwaca perkawisipun bumi Tunggarana. Krana menika perkawis Trajutrisna miwah Pringgondani. Menawi ngantos Nalindraing Trajutrisna tuwin Nalindraing Pringgondani menika mangke boten kakanthi pirembagan ing lerekipun tumuju wonten bedamen tuwin kerampunganing perkawis. Doh nyono cerak nyono sami mestani menawi paduka Kanjeng Rama Prabu menika boten gadahi pemanggih, namung anut dhateng pemanggihipun Nalindra sanes ingkang menika kala wau kinten kula dereng kantenan resipun Rama Prabu. Samba ya nggih cah bagus banget pun Rama ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Setyaki wonten timbalan. Mara Dimas ngenteng-enteng ana penggaling pun Kakang. Nggih. Mboten nampi arep barba pisang dhateng aturipun anggir Samba. Nanging tumrap ingkang rayipun Setyaki, kula sanget mathuk tuwin gathuk menawi anggir Setijo miwah anggir Gatotkaca menika nggih kakanthi wonten ing pirembagan ageng, wonten ing parapatan ageng ngrawuhaken para sepuh, ngrawuhaken para brahmana ingkang saestu ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana. Supados sakmangke boten wonten seling surup antawisipun Nalindraing Trajutrisna miwah Nalindraing Pringgondani. Jernyatanipun tasih putra paduka sedaya, Kaka Prabu. Iya, Setyaki ngaturaken panuwun tanpa pepindhan ya Dimas. Nggih, mboten dados menapa. Kakang Pati Udawa, piye munggo perkara iki ngelingi babagan Tunggarana. Lho, sinuwun sinten ingkang dipun tunggangono menika sinten? Udawa wonten timbalan ing Adawa. Bumi Tunggarana kok tunggangono iki piye? Nyuwun pangapunten, ladi makler menika kala wau. Nggih nyuwun pangapunten diwaji. Anginipun menika sanget andadosaken mripat menika awrat. Ha dibesake. Lho. Panjenengan sampun kados mekaten. Anggenipun dangu menika perkawis bumi Tunggarana. Merga Sinuwun Darawati ya Ratu Gustimu pinasran dening para Pandhawa semana ngramungake perkara bumi Tunggarana. Ingkang dadi rebutan antaraning Stija, anakmu Bama Narakasura lan Gatotkaca ing Pringgondani. Aja nganti dadi bentak sirah antaraning Nalindra loro mau. Piye carane supaya kabeh mau tinemu padha trimane lan Tunggarana ora dadi rebutan antaraning Trajutrisna lan Pringgondani. Mekaten sinuwun. Ya, menawi ndaraturipun ingkang abdi ing kepatihan ing Widara Kandhang sinuwun. Dinten sakmangke parapatan menika dipun wontenaken wonten negari Ngamarta. Lan sedaya para sepuh, sedaya para Nalindra ing mangertos dhateng sejarah babagan bumi Tunggarana inggih kikis Tunggarana menika dipun rawuhaken supados sakmangke saged nyariosaken lelampahan ingkang saknyatanipun babagan bumi Tunggarana. Kula kinten menawi paduka menika kapenggalih piyambak mboten wonten margi ingkang langkung sae. Kejawi namung ngawontenaken parapatan lan menawi paduka penggalih piyambak mboten wonten badhe wonten kerampunganipun diweji menika tumrap ingkang abdipun Patih Udawa sinuwun. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka Nalindra Mekmarwa sing sang katriga mulung katriga mulung mangrempak ing wadya Kurda kurore kagiri-giri Nanggana magawe gelar Niwang Sukmana Mahadina Wikara sasminaning sun jagat wasisaning Ubatara. Samba kula wonten timbalan ngadhawuh.
Apa ingin dadi aturira persasat kaya dene obor ingkang bakal paring pepadhang tumrap penggaling pun Rama. Banget pun Rama ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, ora nyono-nyono jebolat majaku kulup samba ingkang darbe penemu ingkang saknyata bakal ana pepadhang tumraping negara ing Prajutresna lan Pringgondani. Iki keparingipun maduka Kanjeng Rama Prabu kados pundi? Gandeng sira ingkang bisa ngaturake tumulu dina iki sira ingsun utus kalawan kadangku Yayi Dimas Setyaki. Ngrika Prabu kepareng-paring dawuh menapa? Sira sakloro lumarapo marang negara Trajutresna lan Pringgondani supaya majaku Setija katimbalan sowan marang Praja Ngamarta. Semono uga Setyaki wonten timbalan sowan marang negaring Pringgondani atmajaku Gatotkaca aturana supaya sowan marang Praja Ngamarta bakal diajab rembugan kawan para sepuh babakan bumi Tunggarana. Mriki ngestaken dawuh lan jroning sira lumaku ana ing nedra Trajutresna talitinen mobah musi ing para prajurit Trajutresna. Sabab Samba wonten timbalan pun Rama rada kuwatir marang Nayaka lan Punggawa Trajutresna ingkang racak-racak wujud buta ingkang satemene duwe watak betah buteng aniaya. Yen to mubal babal kanepsa ning para yaksa satemah nindakake pakarti ingkang ora sak mestine. Samba elekna. Lho nggih ngestaken dawuh. Matura yen to sira minangka dadi pengawak Ratu Ndarawati ingkang wajib nengahi perkara Tunggarana. Lho nggih ngestaken dawuh. Setyaki wonten timbalan. Semono uga Wadyabala Pringgondani ingkang racak-racak wujud yaksa. Yen to bakal tumindak kang ora prayoga tumraping negara utawa ing bumi Tunggarana, elingna ya Dimas. Lho nggih ngestaken dawuh. Lajeng pangantipun ingkang putra pun samba benjang menapa Rama Prabu? Semanten ngerahipun Setyaki bidalipun benjang menapa? Ora ketang sambung Baracara lintang padha budhal dina samengko. Yen wis ketemu kelawan majaku Setija lan majaku Gatotkaca kantinen gandengen tangane sowan ing negara Ngamarta. Lho niki ngestaken dawuh. Prastawa dawuh Kanjeng Rama kelan ana kula madhal pasiran nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kulup atmajaning sun kusuma kilat moko.
Ora ketang sithik wis eneng trontong sulaing pepadang Kresna. Ika Prabu. Mugi-mugi sakmangke saged dados sarana padhangipun lampahan praja ing Raju Tresna miwah pringgondaning sami ngrebataken bumi Tunggarana. Lho la iya. Lah mongko kawit biyen miturut sejarah ingkang tak tampa. Bumi Tunggarana kuwi bumi nalika semana lenggah sing minangka dadi adipati ki ora kleru Prabu Kala Pustaka. Kuwi andaning Prabu Trembuku. Kuwi ya kuwi Nayaka negara ing Pringgondani. Padha-padha swita dadi siswaning Prabu Pandhu Dewayana. Wiwit Sang Prabu Kala Pustaka kanthi tekan sprene ora ana lelakon ingkang kaya mengkene lah bareng. Saiki kok malah dadi geger ora karo-karuan. Setija ngakoni yen to negara ing utawa bumi Tunggarana kuwi dadi wengkon kebawa keperintah negara ing Traju Tresna. Semono uga Gatotkaca uga ngakoni yen to Tunggarana kuwi kebawa keperintah negara ing Pringgondani. Bose aku tak takon, janjane perkarane apa to? Janjane perkarane apa? Koko Prabu. Miturut kabar ingkang sampun kula tampi, kathah para kawula Tunggarana ingkang sami nglewar saking wewengkon Tunggarana nderek wewengkon Pringgondani. Krana miturut aturipun para kawula wonten negari Pringgondani menika nggadahi raos ayem tuwin tentrem miwah pados sandang boga mboten kekirangan tumuli kathah para kawula Tunggarana ing sami nderek ngayom wonten praja ing Pringgondani. Lelampahan menika mbok menawi mboten dados renanipun manahipun anak kula pun Setija Bama Narakasura. Anggenipun kepengin sanget ugi sapirangan kawula Tunggarana nderek dhateng wengkon ing Traju Tresna. Nanging nyatanipun namung sekedhik ingkang tumut dhateng Traju Tresna. Kathah-kathahipun malah langkung kathah matikel-tikel ingkang sami nderek dhateng wewengkon Pringgondani. Lelampahan kados mekaten menika mbok menawi wonten ingkang ngurup-urup wekasan andadosaken mletik manahipun anak kula pun Setija Bama Narakasura. Tumunten kepengin angembet utawi ngrengkuh Tunggarana menika dados wewengkon negari Traju Tresna. Walah kuwi. Kaya ngono kuwi lho Yayi. Mula jaman saiki iki aja sok gampang percaya marang omongane wong. Jaman saiki aja sok gampang percaya marang kabar ingkang saknyatane kabeh mau sak temene ora ana nyatane. Inggih Koko Prabu. Wong urip ning alam padang kuwi yen duweni jati diri ing wekasan bisa ngandaleni diri. Wong sing ora duweni jati diri, sing isane ming rubo-rubo gedang, kancane ngalor melu ngalor, kancane ngidul melu ngidul, kuwi tegese wong sing ora iso ngendhaleni diri. Wekasan uripe ming melu mrana, melu mrene, melu karo kanca kancane, ora duwe penemu dhewe kuwi, wong kaya ngono ki gampang diobat-abitake marang kahanan. Inggih. Monggo jaman saiki sing digoleki ya wong-wong sing kaya ngono kuwi, sing gampang diobat-abitke marang kabar sing ora nyata. Wekasan iso didu marang sanak kadang, sedulur lan kanca ruwange. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Mula tak jaluk Siadi tetepno pangestu menika dadi nalindring Ndrawati. Kawulamu wene ana ngerti aja gampang diblithuk dening wong liya. Inggih. Koko Prabu ngestaken dawuh. Lah, Kresna wonten timbalan sabanjure kersane Kyai Prabu piye? Nun sewu Koko Prabu, masak mangke kula badhe bidal dhateng negari Ngamarta. Rembagan Nyai Puntadewa ngaturi rawuh sangganing para sepuh supados wonten ing parapatan mangke saged damel pepadang tumraping bumi Tunggarana. Ngono Kresna. Inggih. Ya, yen pancen ngono pun Kakang nderek lan dikeparengake pun Kakang nderek lawan Siadi budal marang Praja Ngamarta. Kula non kula sumanggaken Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Kakang Pati Udawa. Koko Prabu, nggih, mbok tulung dipun jawelaken. Wah, jan Udawa kok nyambut gawene iki apa ngono lho. Anggere wanci kaya niku malah merem nipati. Kakang Udawa wonten dawuh timbalan. Monggo kula dherekaken. Nenti. Ora ono wong arep lunga kok dherekaken piye? Wonten dawuh sinuwun. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budana kang padha seba nggih. Mung jir. Budana kang padha seba iki jroning kedaton iki. Oh iya sinuwun. Nggih, mangkene sekedap nyawa kula dereng mlempak. Wah. Patih iki nek
Gaweyane akeh ngene iki. Inggih Koko Prabu menawi enjang dados patih. Oh. Menawi siang olah tetanen wonten sawah. Udawa kuwi inggih. Weh lah kok isih duwe wektu kaya mengkono supadyanipun conto para kawula diwaja. Ya, apik-apik. Menawi sonten wonten ing pasar manuk. Lho, iki ternak apa? Cecak rawa sinuwun. Menika sae sanget nembe netes kemawon. Dol-dolanipun sampun yutan. Wah, ya apik. Saged kinarya tambah-tambah pangupa jiwa sinuwun. Lah sangguyu. Inggih. Ora sangguyu ya kuwi apik kuwi becik. Mandura wene ana loro. Waduh. Nanging menapa mboten wonten pitumbasipun. Lho, aku iki tok anggap sapa? Aku iki bendaramu. Yo najan yuswaku luwih enom ning aku bendaramu. Nek aku nyuwun apa kira-kira ora entuk? Badhe kula paringaken kanthi legawaning manahku. Menehi loro kok karo mbrambangi lho. Nggih. Badhe kula aturaken sinuwun. Aja mbrambangi mboten sinuwun. Aja nangis, aja wewel. Mengko tak paringi nyamping Pradamas. Oh nggih, matur sembah larak ngaten menika tejipun wonten lintunipun Sinuwun Ndrawati ngersakaken. Ora Kakang Pati Udawa. Pendhapi mriki dipun paringi sae sanget. Wis aja rembugan sing aneh-aneh. Budhana kang padha sebo. Nggih, ngestakaken dawuh. Babar pisan rak mangke saramipun medalaken kula nyuwun pamit sabab menika wonten pembeli kalih ingkang kangsen. Ya wis sak karepmu Kakang. Nggih, nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Pati Udawa. Purnagati ning Paranggilan. Sanadyan kondur kedaton jeluk saking damparaken ana knapit gambaran gading kadhiraken sangganing peromban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing sami ngampil upacaraning Prabon. Kawis tengkal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah reruntungan tindaknya Sri Naranata wau. Wonten dawuh kasinuwun. Panjenengan gawe sangyanipun para prajurit ingkang dipun caketaken namung sawanipun Patih Prakuta. Enten apa lho? Kula nyadong dawuh.
medal Jawi ngawi ngabdipun Bante Prakutala. Mboten kepareng paring pangandikan kok malah lajeng mekaten pasuryanipun. Kula nyadong dawuh. Prakuta wonten dawuh. Gusti aku tak takon karo kowe jane wangsul napa takonku iki. Iki wis tak ndem pirang-pirang taun. Wiwit aku dadi ratu. Petungaku kok sarwa merucut. Wah, mboten kenceng niku. Piye? Mboten kenceng niku mesti merucut. Aja sembrono sik kowe tak kandhani. Nggih. Wangune lho, wangun-wangune. Nggih, wangune pripun? Aku ki sapa? Lho, karo jenenge dhewe kok lali. Aku ki sapa? Lambo. Prakuta, wonten dawuh, aja sembrono. Aku ki ratu Gustimu. Inggih. Nata Mandura Prabu Baladewa ki mung siji aku. Aku ratu Gustimu. Inggih. Kowe pangkatmu apa? Patih. Patih ngendi? Patih Mandura. Tegese kowe nomor pira? 1 2 3 4 5. Wong nomor 2, wong nomor 2. Patih ki wakiling ratu. Nggih. Kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Lho. Kowe iso ora njunjung derajate Baladewa? Saged mawon mestinipun dados kewajiban kula. Kula nek saged njunjung dhateng derajatipun Sinuwun Prabu Mandura jer panjenengan menika sembahan kula. Ngaten menika to. Ning lagu lageanmu kuwi mirang-mirangke aku tak kandhani. Lho sebabipun kowe mirang-mirangke Baladewa. Aku tak takon, iki negarane sapa? Negari Ndarawati. Negarane sapa? Negaranipun ingkang rayi Prabu Sri Bathara Kresna. Iki negara Mandura dudu sanes. Mesine kowe wong Mandura tekan negarane wong liya iki nganggo tata krama unggah-ungguh. Ora sak penakmu dhewe. Kowe nang ndi papan gumuyu latah-latah nganti dirasani para kawula. Patih Mandura kae patih ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Ora iso njaga derajate karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Prakuta, lho. Kowe jane iso meneng ora to? Saged. Coba nek ora guyu piye? Mboten saged. Lha niku nek guyu ngeten iki. Niki pun dadi watak kula. Jarene bapak kula arep simbok kula mbiyen, kula lair cenger niku pun guyu. Mboten nangis. Prakuta, wonten dawuh. Mbok coba tak jak rembugan rasa guyu. Nggih, nek ketrucut ampun duka lho. Ketrucut aja nesu piye? Nek ketrucut kula guyu ampun duka. Ya, kowe tak kandhani. Apa perlune Baladewa sowan negara Ndarawati? Mboten ngertos. Nah, ngono kuwi penak. Nggih. Kowe tak kandhani. Yen to dina iki eneng perkara. Lho, perkaranipun sinten? Lah, ngono kuwi penak. Nggih. Perkara Traju Tresna karo Pringgondani. Lho. Rasa. Nggih. Rasa guyu. Ajeng. Pun ajeng. Diampat. Nggih. Apa to sababe kok Pringgondani karo Traju Tresna arep padha regejegan? Lah sebabipun menapa? Rebutan bumi Tunggarana. Rebutan bumi Tunggarana. Trenggana napa Tunggarana? Tunggarana. Nggih. Kuwi wewengkon ke bawah keperintah Pringgondani, tapel wates Traju Tresna karo Pringgondani. Nggih. Lajeng Yai Prabu Sri Bathara Kresna kodheng penggalihe. Kodheng niku napa? Bingung. Oh, nggih. Tumuli matur karo panjenengan ingsun. Aku munjuk atur sang Yai Prabu Kresna takon nganake parepatan gedhe. Pasar gedhe, parepatan. Oh, nggih. Lajeng supaya para ratu-ratu dirawuhake ngrembug perkara bumi Tunggarana sebab yen nganti bumi Tunggarana iki ora ana kerampungane mengko bakal kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Oh, nggih lajeng menika kala wau lajeng paringipun Sinuwun Prabu Mandura kados pundi? Prakuta wonten dawuh, aku arep tedhak ning negara Ngamarta. Oh, nggih. Lajeng kowe ora usah melu. Lho, kula mboten tumut. Ora. Lajeng kula kadhawan menapa? Titihan ingsun Kyai Puspadenta Gajah Kyai Puspadenta ingkang tak titihi saka negara Mandura prapta negara Ndarawati.
gawanan kondur ning Praja Mandura. Lah niki sing berat teng mriki niki. Lho, berat piye? Monggo panjenengan tindakipun menika sareng kalian kula dipun mangertosi ingkang garwa Dewi Rawati pepundhen kula. Yo. Menawi ngantos mangke ingkang garwa menika nyuwun priksa panjenengan tindak dhateng pundi kok kundur namung titianipun tok menika lak malah kula dipun dukani. Iki patih goblok, patih bento. Matur kaya Yai Rawati ento aku tertindak karo Yai Kresna. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Ngono wae, nggih. Lajeng menawi kula dipun dangu kunduripun Sinuwun Mandura, bali ku wis namung perkara tradisional pringgotane aku bali. Oh. Panjenengan nek ngendika kok cepet banget menika. Mboten ajrih menawi ketrikel menapa kesingsal. Aja aku dudu kowe dudu aku. Watake Baladewa kaya ngene, watake Pragata dhewe. Lah ngaten kula bebas tertawa. Hus. Lah watake dhewe-dhewe kok dipengingni pripun? Wis kowe bali yo. Kowe bali yo. Oh nggih. Yai Puspadenta digawa. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Namung sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Mandura. Yo, Pragata. Titip negara Mandura reksanan sawetara wektu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit diwaji. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Pragata. Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewe kramanira kang kumitir kang mitiran ning asta Yai Kresna inggih Koko Prabu. Ketingalipun Maduka Kanjeng Koko Prabu ngunduraken titihan Kyai Puspadenta. Ya, pancen mengkono. Mundhak ngrepoti para abdi dalem negara Indrawati. Sabab Kyai Puspadenta kuwi nadyan wujud dwi pangga. Nanging panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Mekaten Koko Prabu. Ya. Sabanjuripun Kakang Nyadong dawuh timbalaning Kyai Prabu Indrawati. Koko Prabu piye? Gandeng samapta ing gati samega ing diri titianipun ing rayipun Kyai Jaladara. Semawi manjing wahananing rata tumuli bidal wonten negari Ngamarta. Ya, Kresna ayo tak dherekake. Lan muga-muga entuk pepadhang saka pangyunaning dat kamurweng dat. Nggonmu nengahi perkara Tunggarana iki aja kongsi ana pletikaning geni memungsuhan. Koko Prabu sesarengan nyuwun panguwasaning dat kamurweng dat. Manjing wahananing rata monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ya Kresna.
rasa tanggane pindoron kadhahe kang pangkala aku sinamung raras mawon warna lawan tunggu Sriti Saking
griya mangu mangungkung kandhuhan remang lerlena tanpa kanen yen tan kuluso hamangku sang dia utama Nunamit masang kaliman tabi tinebine ngiloduni dumawaing tawang towang nggir kula ingkang paman pun pancat nyono dadosaken bingung raos sing manah dene sasampunipun paduka kepareng lenggah madyaning damparing traju tresna teka ingga sepriki dereng kepareng amedhar pangandikan nggir menika wonten menapa paduka menggaliaken ingkang paman pun pancat nono menapa para wadyabala negaring traju tresna menapa nembe menggalih dhateng kawontenanipun bumi Tunggarana nggir anggir setija Buma Narakasura jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggal paman kula wonten dawuh ora ana ing keduga gawe goreh penggalihing nalindring traju tresna ya setija Buma Narakasura kejaba ya mung bumi Tunggarana bareng paman Pancatnyana paring dawuh apa setija menggalihake babagan bumi Tunggarana paman apan kepara nyata yen to sejatine ingkang tak gagas tanulila kejaba mung bumi Tunggarana paman la dalah lha nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa malih tonggir jernyatanipun bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring traju tresna paman Pancatnyana wonten timbalan kusik aja kleru tampa satemene bumi Tunggarana kuwi mapan ning tapel wates ing antaraning traju tresna lan Pringgondani mula aku ra diwenang netepake yen to bumi Tunggarana kuwi dadi kewajibaning wong traju tresna lho nuwun sewu lajeng kepareng paduka anggir paring dawuh mekaten menika dasaripun menapa paman barang tak pitung nganggo nalar sing ganep kanggo njaga marang kalindraning nalindring traju tresna kanggo njaga marang aruming asmaning setija Buma Narakasura lan aja nganti dumadi panca bakah ing antaraning wong traju tresna kelawan wong Pringgondani jernatane Pringgondani kuwi kebawah keperintah ya kuwi Nalindra adhiku dhewe Yai Prabu Gatotkaca apa ora sarudina ing ngatasé traju tresna lan Pringgondani padha regejegan padha nganakake peperangan namung rembag babagan bumi Tunggarana mula paman legawaning penggaling Prabu Setija ora bakal melu-melu sarta ora bakal angucik marang kahanan bumi Tunggarana upama kawula Tunggarana kepengin melu marang Pringgondani aku ikhlas lahir lan batin nanging semono
upama wong Tunggarana padha kepengin melu ngayo marang Traju Tresna, tak kira Yayi Gatotkaca uga bakal ngiklasake marang kahanan iki. Paman Pancatnana, glentu nggih. Menawi panjenengan paring dawuh mekaten menika mangke badhe wonten pinten-pinten perkawis setunggal. Panjenengan badhe cinacat dening para kawula sak pringgondani langkung-langkung nayaka lan punggawa pringgondani. Sami nyebataken Doh Nyana Cerak Nyana Prabu Setija menika wong wadon pepinjungan. Ora wani nyabrang getih, jirih getih wedi mati nalindra ingkang miris satemah marasa bakal nyumurupi muncrating marus. Wiwit jaman menapa kemawon negari utawi bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Traju Tresna. Mila menawi tiang-tiang pringgondani menika badhe nyahak tuwin badhe nrajang wewaler ingkang sampun wonten kedahipun Paduka anak Prabu ing Traju Tresna menika saged angekahi Tunggarana wonten bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan namung sedumuk jembaring bathuk nadyan namung saknyari jembaring bumi kedah dipun tatahi putaing getih yen perlu oncating nyawa. Paman Pancatnana wonten dawuh yen pancen Paman Pancatnana darbi penemu yen to Tunggarana kuwi bawah keperintah negara ing Traju Tresna. Mula saiki matura marang Setija apa kekancingan ingkang wis Paman ngerteni lan yen perlu Paman bisa mbuktekake kekancingan kanggo netepake yen to Tunggarana kuwi bawah keperintah negara ing Traju Tresna. Lah perkawis menika boten wonten kekancinganipun namung sampun run-tumurun mewahi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Traju Tresna. Mula yen to Paman Pancatnana ora iso ngaturake kekancingan kang mangkono Setija ora bisa netepake yen to Tunggarana kuwi bawah keperintah negara ing Traju Tresna. Mula wis adil yen to rasaku kudu ikhlas, rasaku kudu lomba, atiku ora kena kaku. Yen to Tunggarana kuwi darbe ing Setija, nanging perkara iki wajib bakal tak rembug kelawan kadiku Yayi Gatotkaca. Monggo kepiye kahanane Tunggarana? Lan kawulane kepiye? Apa arep melu pringgondani? Apa arep melu Traju Tresna? Kabeh mengko bakal katandha yen to wis ana rembugane antaraning Setija lan Gatotkaca. Wah, nuwun sewu. Menika mangke malah ndedawa wekdal to, nggih. Kula nuwun sewu lho. Panjenengan boten ngertos lampanipun prajurit pringgondani. Monggo kula aturi dangu ingkang abdi pun Adipati Yayah Griwa. Yayah Griwa wonten dawuh. Kepiye mungguh sing mbok weruhi kahananing Tunggarana? Mboten nama kula badhe angojok-ojoki Paduka. Namung sampun wangsul kula pinanggih kalian prajurit pringgondani ingkang sajakipun ngiwi-iwi dhateng tiang-tiang Traju Tresna. Dipun sengguh tiang Traju Tresna menika mboten wantun angekahi Tunggarana. Trima ngawon, tuwin trima ngalah merga wedi karo wong pringgondani. Menekaten menika saben dinten kula sumerepi sejatosipun niating manah badhe jumangkah ing payudan kula menika damel srana supados boten dipun kias dening para-para tiyang pringgondani. Nanging ajrih krana kula dereng nampi sabda tuwin dawuh Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija Bama Narakasura. Menawi kula sampun tampi dawuh menawi wonten tiyang pringgondani ingkang sajaipun ngece dhateng tiyang Traju Tresna, tartemtu sampun kula tugel jangganipun diweji. Lho menika lho nggih. Mboten nama kula menika ngelincipi carang papak. Mboten nama kula menika ngaturaken lampahan ingkang mboten leres. Namung nuwun sewu menawi Paduka saged ikhlas babagan Tunggarana, mbok inggih Paduka anjagi dhateng kawibawan tuwin derajatipun nayaka Traju Tresna. Sampun ngantos lajengipun idak-idak dhateng pakartinipun tiang-tiang pringgondani nggih. Angger Setija Bama Narakasura. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir.
Netra kocak ngundaran diredepnya mangolon Cokowada nalira branang. Dereng ngantos pariposame Balwacana. Kasaru praptanipun Digya Ancak Ugra ingkang mlajar dumrujug tanpa harapan karya kagyat nata ing Traju Trisnawa. Sinuwun ingkang sowan. Putra Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan lima ora panglingan Cak Ugra ingkang sowan iku lho ingkang Abiyantara sinuwun eneng apa mlayu-mlayu tanpa tinimbalan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun munggah ning Datulaya sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdian Cak Ugra mugi pareng wanglubirna sih samudra pangaksami mboten kanthi kanyana-nyana nalika kula jejagi wonten tapel wates negaring Traju Trisna wonten ing ereng-erenging bumi Tunggarana kula mangertos lampahipun prajurit ingkang arantak-arantak kathah sanget ku ngalebet gendera runtek umbul-umbul kekiter hangendanu yayah imanda ing wangsa Labuh sareng kula tiling-tilingaken paningal kula jebul menika bandera saking negaring Pringgondani sinuwun mugi andadosna ing kawuningan kula kinten sampun wonten niat nalindring Pringgondani Prabu Gatotkaca anggenipun kepingin ngukup bumi ing Tunggarana sarana piyambakipun angintun mangewu-ewu wadyabala supados angejeki bumi ing Tunggarana menawi Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija boten tumunten bidhalaken para wadyabala anandingi dhateng keparingipun ingkang rayi Prabu Gatotkaca samangke Traju Trisna badhe kecalan bumi Tunggarana sinuwun Ancak Ugra wonten timbalan aja kleru tampa sithik wayaku ora duwe sarta ora duweni bumi Tunggarana yen to pancen wadyabala Pringgondani padha prapta ning Tunggarana aja pisan-pisan prajurit Traju Trisna wani mepalangi karepe wong Pringgondani ning tak jaluk kanthi banget dina samengko Ancak Ugra kowe nemonana sapirangan prajurit Pringgondani lan takonana karepe apa yen pancen karepe becik aja pisan-pisan ganggu karo wong Pringgondani. Nah yen karepe pancen niate bakal ngejeki bumi Tunggarana. Kowe bali matur marang panjenengan ingsun Purbawasesa apa ingkang bakal tak lakoni kabeh ana lambe atining Setija. Oh inggih ngestaken dawuh. Dieling-eling Ancak Ugra. Aja pisan-pisan wani ganggu gedene kowe wani gawe peperangan kelawan wong Pringgondani. Inggih ngestaken dawuh. Takonana luwih dhisik yen pancen niate ngejeki bumi Tunggarana baliya ning Traju Trisna matura marang panjenengan ingsun. Oh inggih ngestaken dawuh. Tarwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati sewu bocah cilik Ancak Ugra niki ngestaken dawuh diwoji. Pancen nono wonten menapa? Dene ketingalipun sajak kuwatir dhateng lampahipun Ancak Ugra. Mboten namung kuwatir nggih.
namung sampun melang-melang raos sing manah kula ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Tan wandhe paduka badhe kecalan Senopati. Lho, Senopati sapa paman? Hanca Ugra menika mangke badhe pejah rinanjab dening tiang-tiang Pringgondani. Krana kula ngertos pambeganipun tiang Pringgondani, kula nuwun sewu lunggir. Sugengipun anak Prabu Trajutrisna menika kula nuwun sewu dereng sepinterna menawi katanding gesangipun ingkang paman Pancatnyana. Mila kula langkung apal kalian tiang-tiang Pringgondani. Menika mangke menawi lajeng kula mboten ngawat-awati lampahipun Hanca Ugra. Tan wurunga kula lan panjenengan badhe kecalan prajurit pinilih inggih menika pun digya Hanca Ugra anggir setija. Paman Pancatnyana wonten timbalan yen to pancen mengkono sira paman ingsun paringi Purbawasesa mangsa borok nggonira mranata marang para prajurit ning tak jaluk paman yen bisa dirembuk sarana pedamin. Aku ora kepengin gawe wiranging Kanjeng Rama Ndrawati ento nganti dadining pasulayan antaraning wong Pringgondani. Darwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman Pancatnyana. Kula nyuwun pamit Adipati Jagriwaja kaya bocah cilik. Mangkah kanggo sesumbar lindho bumi koncing kumalu dukuntur katut lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Wonten dawuh Gusti Pati Hanca Ugra wonten timbalan kaya aja methuke prajurit Pringgondani ijin tanpa ruang. Niat kula mboten nawon namung kadhawuhan nanjihaken wonten menapa dene prajurit Pringgondani baris wonten ing bumi Tunggarana. Iki mau Gusti ingkang sinuwun wis paring dawuh marang Pati Pancatnyana. Kowe iki nen nggawa wadyabala segelar papaman sarta kon nggawa piranti ning ayuda. Lho, nuwun sewu Gusti Pati. Kula dipun utus sampun ngantos dumadining pasulayan. Ora krungu gobokmu lagi wae tak kandhakake. Yen to sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura ora nrimakake bumi Tunggarana diku jag-jagan wong Pringgondani. Mula ketapno wadyabala dina iki kudu dadi peperangan antaraning Trajutrisna lan Pringgondani. Lho. Lah kok dados mekaten dawuhipun sinuwun. Monggo panjenenganipun menika nalindra kok blindra-blindri kados banyu tumumpang godhong sendhe. Kowe ngerti mopo tindakno dawuhing Pati Pancatnyana? Yo Hanca Ugra tindakno dawuhing Rekyana Pati. Yayah Griwa ingin dadi cucuke ngajurit madeg Senopati ngrabasing wong Pringgondani. Oh inggih, naing ngaten ngestaken dawuh. Pangkatipun Hanca Ugra ketapno para wadyabala pilih ana sing gamben-gamben aja nganti wong Trajutrisna kewirangan mungsuh wong Pringgondani. Sendika ngestaken dawuh Gusti Pati.
Pinudoti lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya ora nanggono magawe gelari rowang bang ora pangling nitik genderan iki wong Pringgondani ndawes padhake saka kadohan ana genderaku malebet cetha genderane wong Traju Trisna ya dasar Purnyata sapa kowe Tumenggung Panigas Jonggo aku Tumenggung Sumbang Surajegja wong Pringgondani aja mamak mumuk mripatmu kowe teka mapan ana ing Tunggarana ngerti yo yen to Tunggarana iki kebawa keperintah negara ing Traju Trisna mula aja banjur malang kadhak kaya ngejeki bumi Tunggarana ayo semingkir wong Traju Trisna ora trima lho yen sak ngertiku wiwit saka Sinuwun Prabu Trembaka bumi Tunggarana kene iki kebawa keperintah negara ing Pringgondani mula sing kudu minggat wong Traju Trisna kowe sing kudu lunga yen ngono apa kudu aku ngruda paripeksa lawan kowe yen pancen kedugolan bisa ngruda paripeksa karo wong Pringgondani ayo gage singkirna wong Pringgondani keparat ora minggat dadi bayangan awakmu maju jangka tak untapake nyawamu kowe Panigas Jonggo amuk wong Pringgondani pedhot kupingmu malah
cocok tumbak jebol dadamu. Panjen cetha bener ngendikaning Patih Pancatnyana. Yen wong Pringgondani nekani Tunggorana jebul saknyatane areng ngejeki bumi Tunggorana. Ketitik wis dadi pecah perang antaraning Trajutresna lan Pringgondani. Prajurit semingkira sapa sing dadi cucuke ngajurit Pringgondani? Ayo iki perjinemanan Cak Ugra lekaning atiku. Wong Trajutresna wong mulang sarak. Ora ngerti lan ora takon-takon dhisik apa karepe wong Pringgondani tekan Tunggorana. Malah sajae wis ora iso dindakake kudu pecah perang antaraning Pringgondani lan Trajutresna. Lho sapa kae? Maju ning pabaratan ayo iki Patih Probakesa lekaning ati. Cak Ugra Patih Probakesa ora iso mulang karo anakmu. Mulang sarak bakal ngukup Tunggorana. Ayo kukupen Tunggorana gumlinding sirahe Cak Ugra. Lakon. Iki cangkel Pringgondani. Cangkel mungsuh cangkel butuh ambal mungsuh butuh ambal. Wah, kelakon. Kekedrel manuk, perancangan kok pancen wedok tatangin.
Cak pedake perbatan sumur kandamu. Kekedra kaya manuk cak ijo. Kekedra kaya manuk empret. Jangan sahabat yang berbalik. Krima tadi. Krima tadi apa kaya. Woi kan jatuh maju mati mundur. Aduh. Ngopo kira kok? Cocok drei. Kowe mungsuh sapa? Mungsuh Cakil Pringgondani. Aduh. Cakil Pringgondani jebul iso kaya Raden Janaka. Iso perang gentiran mongko aku Cakil ki bangsane Cakil ki kalah nek karo perang gentiran. Nek karo perang liyane ora bakal kalah. Aduh. Ditambani. Aduh. Wis ora umum rasane jan. Makslep ngono. Monggo bareng makslep ngono ki ora dinengke wae. Dingkuk-ngkuk. Dadi loro kabeh awakku. Woi latar. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Wadya menungso gelut karo wadya menungso. Wadya buta belut karo para wadya bala buta. Woi latar. Woi. Leno pangendawak rimah latar. Pringgondani yo duwe buta gundul barle cukur. Ayo mundur saka bumi Tunggarana kowe sik mundur gaglak limpah gaglak sik. Coba sini aja. Coba tadi kembali ke Tresno. Nyanyi lah, nyanyi. Muta mungyok, muta bareng entuk, muta petok. Raya mong. Aja bagi kelime. Agak kata. Aja bagi lagi. Apa kata? Kebaca. Aku ngerti artine. Nye karo aku. Buta kok omongane buta apa kuwi? Ngono ta anakmu? Agak coba iki. Sangep kok. Kebaca apa? Kemudian cilama deh. Agak coba lagi coba cekut. Bro. Agak banyak. Dup.
Wong penang kok ngrembug kaya ngene piye. Agak bagai tadi. Agak tambah kiai gitu. Agak bakal tambah selebat. Kita tambah lagi deh. Ya, mungnya aku. Ya, aku pati kebak sih. Ini kepiye? Bagai deh, Pak. Hah? Kau kek begini. Ada banget ini. Ya betul nama. Yang mana? Angkat apa? Yang nama lah. Abang ini namanya. Ya mu. Gumbak dah bangsa. Ngerti lagu ini. Hebatnya. Kedele kebetulan. Ketebak kebetulan. Apa ketiga? Ada. On balance ini. Kata. Kata baju. Kata kecil betul. Aku tikal kata. Padha ambuhe. Padha kucluke. Padha ambuhe. Aku bakal lawan. Ya kedua ini. Hai ketik. Asyara. Orang mau bang. Kedua. Kita balik ketiga. Kita balik jalan majalah. Nanti nani. Ini cuma lo le perang ini. Anak-anak yang anak-anak namanya. Nama. Nah. Ya bakal jalan ya mana. Ya obatnya ya obatnya. Aku tak boleh jalan. Bagaimana jalan? Asyik selamat jalan apa aja. Jalan apa jalan tu. Jalan. Aku tak nak selamat. Tak nak begitu. Tak boleh dia berjalan untuk berjalan. Boleh tak? Jalan. Ya. Gati-gati lagi nga, gati-gati kita, gati-gati kita. Wah, mati tenan. Kancaku Sirna Margalayu. Woi, lah kanca maju bareng. Kesa wong kang kaya kowe ketok gedhamu ketok lorekmu pancat nyono iki mesti saka gaweanmu mergo wiwit biyen tekan saiki pendak-pendak prajurit Pringgondani tekan ana ing Tunggarana ora nate dikanggo gawe karo wong Traju Trisna nanging ora kaya sak gedhagan iki lha kok nganti dadi pecah perang kaya ngene mergo saka kowe sing kudu minggat kowe sing kudu sumingkir wah gaglak limpamu tugel gulumu kowe
Setyake tinunun gadanira wirang tumandang Setyaniko garwanira Setyaniku garwanira Lho paman wonten dawuh nggih. Lah kok mboten kanthi nyono-nyono malah sampun pecah perang ageng kados mekaten menika wae lah. Menawi ngantos kaderangan dening Kanjeng Rama kula lan panjenengan paman pikantuk duka saking Kanjeng Rama. Waduh. Lah kok malah kados mekaten kawontenanipun paman dipun jujuk deleke kemawon. Paman ngaturi misah utawi kula aturi misah dhateng pun Prabakesa. Kula tak matur paman Pancatnyana, larah-larahipun kados pundi kok dados mekaten lampahanipun paman. Monggo. Waduh. Paman Pancatnyana wonten dawuh nggih. Menika anggir Samba. Inggih, kula ingkang putrapun Samba. Wonten menapa teka nyandhet anggenipun sami Bandayuda. Nuwun sewu paman, saderengipun kula badhe munjuk atur kula pengawakipun Kanjeng Rama Ndarawati. Wondene Samba dipun utus pados sowan wonten Garing Traju Trisna. Ing pengajap sampun ngantos dados dumados ing pasulayan. Inggih. Angka kalih. Kula kinen nganti Kakang Stija Boma Narakasura. Kula dherekaken rawuh wonten Garing Amarta badhe wonten parepatan rembag perkawis Tunggarana saking para sepuh tuwin para nalendra ingkang sampun ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu kok dados perang menika dasaripun inggih krana tiyang-tiyang Pringgondani ngejeki bumi Tunggarana. Mila kula wastani menawi nalindring Pringgondani anggir Gatotkaca badhe tumindak boten sak mestinipun badhe angukup bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu. Kadang kula Yayi Gatotkaca malah sak mangke sak ngertos kula boten badhe kepengin rembag Tunggarana nanging gandheng sak mangke sampun dados perkawis. Tumunten paman Setyaking badhe nderekaken kadang kula Yayi Gatotkaca sowan dhateng Garing Ngamarta. Oh ngaten inggih. Kula suwun sampun ngantos dados perangan. Kula suwun sampun ngantos dados perangan dipun candhet semanten kemawon. Dipun candhet semanten kemawon. Nanging lho, Samba kok tekan kene, Yai? Oh, adikku sini. Satri gumulung mangrempak ing wadya Kurcakura reka giri-giri ronanggana magawe gelar Ronanggana magawe gelar wang Samba inggih Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa.
Nganti kaget pun Kakang kok lah kok dadi kahanan Tunggorana bubar mawut ora karu-karuan. Menika kula wau kula anyape dhateng murkanipun ingkang paman. Nggih menika pun Paman Pancatnyana. Lho, Paman Pancatnyana wonten dawuh. Kula wau kula paring dawuh kaliyan Paman Pancatnyana supados namung nanjihaken dhateng kawontenanipun tiyang-tiyang Pringgondani. Kula mboten kepengin dumados ing pasulayan. Kula mboten kepengin wonten memangsan antawisipun Pringgondani lan Trajutrisna namung babagan bumi Tunggorana. Nanging lha kok malah dados mekaten kawontenanipun kathah prajurit ingkang nandhang sakit saperangan dados banten. Kula nuwun sewu ingkang dawuh supados anggepuk perang wadya Pringgondani. Nyuwun pangapunten nggih. Krana sakit manah kula dipun iwi-iwi dhateng tiyang-tiyang Pringgondani. Sinengga tiyang Trajutrisna menika satriya-satri ingkang jirih getih wedi mati tumunten kula anggecak perang para wadyabala ing Pringgondani. Paman Pancatnyana wonten dawuh. Nek ngono panguwasa Ratu Trajutrisna kalah karo panguwasaning Patih Trajutrisna. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Kula sampun matur wungsal wangsul sampun ngantos bebangeri asmanipun Nalindring Trajutrisna. Inggih, nggih ngestaken dawuh. Sombo, wonten timbalan Kakang Mas. Apa wigatine? Kanjeng Rama ngersakaken lelampahan menika dipun rembag. Perkawis menika dipun rembag sarana pirembagan ingkang bedamen. Tegesipun sampun ngantos wonten tuwuhing pasulayan antawisipun Pringgondani lan Trajutrisna. Mila kula dipun suwun amethuk dhateng Jengandewa Kakang Mas. Supados kula dherekaken sowan wonten negari Ngamarta samangke Kanjeng Rama badhe ngrawuhaken para neraja nerpati ingkang sampun keladuk yuswa tuwin pepundhen sepuh sedayanipun supados tumut ngrembag babagan bumi Tunggorana. Ngono dawuh Kanjeng Rama Yayi. Inggih mekaten Kakang Mas. Paman Pancatnyana wonten dawuh. Sapengker kula wonten negari Ngamarta sampeyan ampun gawe dak-dakaning pasulayan. Kula suwun sing tentrem, sing ayem. Tunggorana nembe dipun rembag wonten madani negari Ngamarta. Sarana sawanipun ingkang putra pun Setija. Inggih, mugi-mugi paduka angsal kamenangan. Kamenangan sing pripun? Nyuwun pangapunten. Tegesipun panjenengan boten nampi raos sastra wirang saking para sepuh. Nggih angger Setija. Sombo wonten timbalan Mas. Hayo. Tutna pun Kakang sowan marang Praja Ngamarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Samangke Yayi Garukaca badhe kadherekaken Paman Setyaki. Yo, pun Kakang mingkari manut karo dawuhing Kanjeng Rama lumantar sira Yayi Sombo. Inggih Kakang Mas Setija. Batur jagat pangestu ngoro. Kresna, Kresna. Kula wonten maring dawuh Hyang Unadewa. Inggih wonten timbalan. Baladewa wonten dawuh. Werkudara. Matsapati kakekku. Ingkang padha duwe kewajiban ngrampungi perkara wis padha prapteng negara Ngamarta. Ya mung saiki gandeng akeh para sepuh kang padha anjenengi. Marata gage saiki aku tak ndangu marang Putu Prabu Ndarawati. Monggo penemuning Putu Prabu piye? Kula nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang. Kula namung nderek kersa maduka Kanjeng Hyang jernyatanipun. Sampun kinten kula menika mangke mban cindhe mban siladan menawi kula munjuk atur krana Setija menika anak kula. Gatotkaca menika keponakan kula menika mboten sae kedadosanipun menawi kula munjuk atur kersa maduka Kanjeng Hyang. Dadi sira Putu Prabu Ndarawati ora kepareng medhar pangandikan. Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Hyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati. Werkudara, kowe arep arep atur apa? Gandeng iki magepokan kelawan majamu si Gatotkaca. Ora jeneng rubuh-rubuh gedhang. Nang aku ora duwe atur apa-apa.
yen Kresna ora duwe atur apa-apa, Werkudara ora bakal duwe atur apa-apa. Monggo mundhak dikira aku mbelani karo anak. Aku wegah diarani aku mbelani karo anak, dasare anakku wis gerang. Wis ora pantes sumendhe marang panguwasane wong tuwa. Lah terus piye? Baladewa sira putu Mandura Darbe atur kepiye? Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Gandeng ingkang pinitados minangka sesepuhing para nalindra menika paduka Kanjeng Hyang Matswapati mila dinten samangke kula sumanggaken bab lelampahan menika borong dhateng paduka Kanjeng Hyang. Namung kula suwun kanthi sanget sampun ngantos ing antawisipun setunggal menika mangke wonten mesgul penggalihipun. Menawi wonten raos megul manahipun anak-anak kula kekalih menika tan wanding menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Ya, yen to pancen mengkono jumbuh kelawan apa ingkang wis ndak ngandhakake sapa to saiki ingkang duwe panguwasa sarta duwe wewenang tumraping bumi Tunggarana. Nggih, mboten sanes kejawi namung Adipati Wahana menika Kanjeng Hyang. Adipati Wahana inggih. Adipati Wahana kuwi sapa? Menika atmajanipun inggih menika Sumber Katong. Sumber Katong kuwi sapa? Sumber Katong menika rumiyin patihipun Prabu Kala Kahana. Prabu Kala Kahana menika rumiyin atmajanipun Prabu Kala Pustaka. Wondene Kala Pustaka menika rumiyin menika kadangipun utawi sumitranipun Prabu Trembuku ing Pringgondani. Mbok menawi sarana Adipati Wahana menika kala wau saged ngaturaken sowanipun pun Sumber Katong tiyang sepuhipun kala si Wahana menika kala wau supados nyariosaken lampahan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana. Lah dalah. Nyat langening kalangyohan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan bajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga. Adipati Wahana wonten timbalan ngadhau ingsun njaluk suwane wong atuwa kita kang aran Sumber Katong supaya sowan marang Praja Ngamarta sabab liyane wis ora ana ya mung kari wong tuamu mbok menawa ingkang isa njlentrehake kahanan bumi Tunggarana. Ganjing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing apa iki ngaran Sumber Katong? Inggih diweji kula ing abdipun digya Sumber Katong. Sumber Katong wonten timbalan gandeng bumi Tunggarana dina samengko dadi regejegan antaraning negara Trajutrisna lan Pringgondani. Mula aja nganti kelakon tumibaning kurban merga saka padha rebutan bumi Tunggarana dina samengko mara gage jlentrehna ingkang saknyata. Jlentrehna ingkang saknyata munggo piye kahanane bumi Tunggarana. Mugi andadosna ing kawuningan sekawit bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negari ing Pringgondani. Wondene ingkang lenggah dampar wonten ing bumi Tunggarana menika Sanata Prabu Kala Pustaka menika sumitranipun Prabu Trembuku. Sami-sami suwita wonten ngersanipun Prabu Pandhu ngenger dados siswanipun Nalindra ing Ngastina. Ngono inggih sabanjure saking saenipun Prabu Trembuku tuwin penggalih ingkang
welas asih dhateng ingkang kadangipun Prabu Kalapustaka tumuli bumi Tunggarana nalika semanten dipun dadosaken bumi perdikan. Dadi bumi perdikan inggih boten kebawah wonten pundi kemawon. Sasedanipun Prabu Kalapustaka ingkang dados Nalindra Prabu Kala Kahana nalika semanten kula tasih dados patih. Kala Kahana kuwi atmajanipun Prabu Kalapustaka. Nalika semanten Prabu Kala Kahana pejah ingkang mejahi Nalindra ing Traju Trisna utawi ing Surateleng Prabu Bomantara. Prabu Bomantara ngukup negari utawi laladan Tunggarana. Lah saklajengipun Prabu Bomantara seda wonten astanipun Raden Setija tumuli dados negari Traju Trisna. Ingkang lenggah dampar Prabu Setija Boma Narakasura. Wiwit dinten menika negari Tunggarana wangsul dados bumi perdikan malih. Ngantos saksedanipun Prabu Kala dipun perjahi Prabu Bomantara kala wau negari utawi bumi Tunggarana dados bumi perdikan boten kebawah keperintah negari pundi kemawon dumugi sepriki menika lan ingkang lenggani atmajanipun Prabu Kala Kahana inggih menika Gusti Kala Adipati Wahana menika diwaji menggah mekaten lelampanipun bumi Tunggarana. Kusik atur mingkeng kaya mengkono mau apa ana bukti nyatane saora-orane tandha kekancingan wonten. Kula matur kados mekaten menika krana lelampan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana menika kaserat wonten ing Weda Pustaka Raja. Menggah menika ingkang dados kekancinganipun anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula Sang Sri Bagindra Maharaja Prabu Matswapati sinuwun. Sumber katong wonten dawuh biar padang trawangan. Ana sewiji-wiji ingkang tinarya gada nggone ingsun bakal nemtokake babakan bumi Tunggarana. Lho nggih. Ngaturake panuwun tanpa pepindhan tak jaluk bali marang asal mulamu. Iye, nyuwun pamit sinuwun. Ya sing ati-ati. Sumber katong. Kresna, kula wonten dawuh Werkudara. Wanapa? Sira ingkang minangka dadi wong atuwane anak utu-putuku Gatotkaca lan Setija inggih poneyang tepake. Poneyang minangka pinisara dadi nalindraning para nalindra ingkang wenang ngadili lan misuda para nalindra. Ndak tetepake, ndak jupuk saka lakon ingkang sepisanan nalika Prabu Kalapustaka kuwi dadi sumitraning Prabu Trembuka lan ingkang sekawit Tunggarana kebawah keperintah negara ing Pringgondani nalika peperintaning Prabu Trembuka tumuli kaparingan kamardikan lan dadi bumi perdikan. Nanging ndak tetepake Tunggarana tak balekake kala mangsa kala biyen nalika Pringgondani diasta dening Prabu Trembuka kebawah keperintah negara ing Pringgondani. Kresna inggih ngestaken dawuh. Ya aku mingkari manut. Bareng ingsun netepake lah kok putuku Setija klepat ninggal pasewakan tanpa pamit. Kresna iki eneng lakon kepiye? Iye, kula piyambak boten mangertos. Werkudara piye? Wah, Gatot wonten dawuh. Cah ora tanggap kakangmu metu njaba kae Tarenana karepe piye? Sendika Kanjeng Rama.
Bumi kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Kakang Mas kersanipun Kakang Mas Tijo kados pundi? Dene sasamunipun Kanjeng Yang paring dawuh teka paduka tumuli minglar saking Datulya Negari Ngamarta. Yai, ora jeneng pun Kakang ngalap marang Bumi Tunggarana kuwi ora. Nanging gandeng pawiwahan mau dipidhangetake sarta dipirsani dening piyai ingkang akeh. Mula rasaku kok kaya ora kepenak. Siadi wisatriya pun Kakang wisatriya, mongko wis padha-padha madheg nalindra. Aja gampang marang pasrah marang panguwasaning wong tuwa. Ayo, yen bisa perkara iki dirampungi dhewe kanthi cara kasatriyan. Kata tian Gatut Kaca Tinon Mapakarka Suta Tegabira Kresna. Kakang Stijo ora duwe niat bakal ngukup Bumi Tunggarana. Ewadene Kakang Stijo paring dawuh kaya mengkono. Aja dikira Gatut Kaca wong jirih getih wedi mati. Ayo penjaluke Kakang Stijo nganggo cara piye tak turuti. Bagus, ora meringkus dadamu. Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tinggahing mungsuh ing Kakang Semar. Kula sapa iki? Nuwun sewu, menika wayahipun pandhita ing Gebang Tinatar. Begawan Paminta Jati. Jenenge sapa? Bambang Pamegat Tresna. Bambang Pamegat Tresna nggih. Ibune Pamintaningsih. Pamintaningsih bapakne sampean. Lho. Aja gawar ngawur. Apa pancen bener kowe anak utawa kowe putu Begawan Paminta Jati kasinggihan Kanjeng Rama kula ingkang putra pun Bambang Pamegat Tresna Kanjeng Rama. Pamegat Tresna
kula wonten paring adhawuh. Aja gampang kowe ngaku anak Janaka. Aja gampang kowe ditampa dadi anak Janaka. Anak Janaka kudu wani ngaturake dharma bektine kalawan wong tuwa. Menapa ing kedah kula lampahi paduka badhe paring dawuh menapa? Kadangmu sakloron, kadangmu tuwa, Setija Bama Narakasura lan adimu lanang utawa kadangmu tuwa. Ing pringgondani padha panca bakah rebut bumi Tunggarana. Yen ku bisa ngrampungi tanpa ana dumadining kurban kowe tak anggep anak Janaka pamegat Wisnu. Nom-noman nrabung ana ing peperangan. Kowe aja melu-melu perkara iki. Kowe ora mangan nangkane ndak gabul mulute. Nuwun sewu sinuwun. Dipun tepangaken. Menika nem-neman saking pertapan Gebang Tinatar. Wayahipun Begawan Paminto Jati kula Bambang Pamegat Tresna. Ayo semingkir. Semingkir. Iki papane wong neter kadigdayan. Papane nggonku neter kadidayan karo adhiku Gatotkaca. Panjenengan kenging dipune mutaken ora mboten. Lho, kowe ngelekke Ratu Trajutresna. Apa kira-kira iso ngalahke Ratu Trajutresna? Wah! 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 Hot! Wah! Hot! Wah! Wah! Waduh. Waduh. Pamegat Tresna. Kowe bayi wingi sore tanganmu atos kaya wesi. Meh wae ora eling Purwadasena. Ya, aku ngakoni keunggulanmu. Aku ngakoni kemenanganmu Pamegat Tresna. Nun sewu sinuwun. Menawi paduka sampun ngakoni dhateng ingkang abdipun Pamegat Tresna. Menapa langkung prayogi monggo kula kanthi caket kan Raden Gatotkaca. Lho, sirmu piye? Mangke badhe wonten rembag ingkang langkung wigatos lan ingkang langkung sae tinimbang ngetingalaken dhateng atosing balung tuwin wuleting kulit sinuwun. Aku manut karo kowe Pamegat Tresna. Nyuwun pangapunten. Ngantos kula wantun nengahi perkawis menika krana adreng anggen kula pengin pinanggih kaliyan tiyang sepuh kula. Inggih menika Kanjeng Rama Janaka tumunten kula pinaringan kewajiban kedah saged misah dhateng ing sami Bandayuda. Lho, yen ngono kuwi adhiku dhewe Yayi. Inggih Kakang Mas. Lho yen ngono kuwi adhiku dhewe Yayi. Inggih. Kula gumun ing atasipun panjenengan menika nalindra-nalindra muda ingkang mestinipun saged kinarya patuladan teka tasih dipun reh dhateng derajat tuwin pangkat dipun reh dhateng kadunyan. Aduh sinuwun menawi lelampahan kados mekaten menika menapa boten ambebangri dhateng asmanipun tiyang sepuh Prabu Setija menika atmajanipun Prabu Kresna ing Ndarawati. Raden Gatotkaca menika kadang kula sepuh atmajanipun satriya ingkang kondhang kaloka Raden Werkudara. Sedaya sami mireng menawi Raden Setija tuwin Raden Gatotkaca sami aben yudha namung rebat bumi Tunggarana. Menapa mboten nami lingsemi, menapa mboten nami damel banger bacin asmanipun tiyang sepuh.
Jer kewajibanipun anak menika njunjung dhateng derajatipun tiyang sepuh, mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh. Raden, bumi Tunggara ning mekaten menika saenipun monggo dipun rembak. Nalindring Traju Trisna tuwin nalindring Pringgondani sumangga kados pundi sak mangke saenipun. Supados sak mangke tetepa ketingal rukun manunggal tetunggalan boten wonten raos milik antawisipun setunggalan setunggalipun Raden. Nuwun sewu Kakang Mas. Sepinten kalebatanipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten Yayi pun Kakang wong tuwa ingkang keladuk nganti kurang petung pun Kakang nyuwun pangapura. Mugi dadosa paseksen jeneng andika Kakang Mas lan paseksen kadang kula Yayi Pamegat Trisna. Nadan sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Hyang Matswapati. Sampun dipun dawuhaken dadi Kanjeng Hyang Durgandana bilih Tunggarana menika kebawah keperintah Pringgondani. Nanging paduka Kakang Mas kula aturi nyekseni jumbuh kalian ngendikanipun Kanjeng Hyang Trembaka Tunggarana tetep dados kula dadosaken bumi perdikan. Ya pun Kakang nekseni Yayi.